jangan banyak mengkonsumsi kopi kiran. Tolong jangan banyak mengkonsumsi kopi kiran. Kopi hitam boleh, sing ra oleh kopi kiran, karena penyakit itu bisa lebih parah gara-gara kopi kiran. Ada orang sakit asam lambung mah disebabkan telat makan dan banyak makanan yang bisa menaikkan asam lambung. Penyebabnya makanan. Ki ternyata uteke kopi kiran. Asam lambungnya tambah waras nopo tambah loro? Tambah loro. Napa nak basa Madura loro nopo? Tambah waras nopo tambah sake? Sake. Nak waras nopo waras? Beres. Ada orang sakit stroke lama bertahun-tahun gak waras-waras, gak beres-beres. Penyebabnya karena makanan. Kok ternyata dia mengkonsumsi kopi kiran, itu tambah beres apa tambah sake? Sake loh, jenengan lebih nyaut pakai bahasa Madura. Tapi kula mboten saged. Saya tuh bisa bahasa Madura cuma ini, engkok Raden. Gitu toh. Nah ngapa kok dikeploki barang? Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik, nanti tak pilih yang paling anteng, yang paling gak ada suaranya. Nek rame ae, ora tak sangoni. Lungguh, anteng, meneng. Di sini mayoritas Jawa apa Madura? Sepindah malih. Ngucap salam. Bekne dipindah di mana ngoten lho sing kecil-kecil. Oh, gini. Semuanya di belakang panggung. Mengko tak kirim wong siji gawe merhatekno sampean di sing paling ganteng kok tak celuk rene. Cepet nang mburi panggung. Ya, cepet. Cepet. Tak kirim satu orang untuk merhatikan sampean. Ya cepet. Mburi panggung. Nanti tak kirim satu orang buat mata-mata ya di belakang panggung ya. Ya, cepet. Ya, cepet. Enggak apa-apa. Jadi seneni. Nggih. Pelan-pelan mawon. Nggih, tak kirim mata-mata di belakang. Ya, heeh. Mburi. Sing ganteng nggih di belakang panggung nggih. Nah, bansare dijaga tenggene mriku, ampun Mas. Ngucap salam niku hukume sunah.
Jawab salam hukumnya wajib. Ngucapnya hukumnya sunnah, jawabnya hukumnya wajib. Kalau kula ngucap salam, saya dapat pahala. Jenengan dengar salam saya, tapi tidak menjawab. Dosa napa mboten? Dosa. Sepindah malih kula nderek salam nggih. Sing jawab salam tak dungakne duwite tambah akeh. Rezekine tambah akeh. Barokahe tambah akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Puger Kulon. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Puger Kulon, Bapak Nur Hasan. Pak Kades tumut hadir napa mboten? Kang kawula Bu Kades. Pundi Bu Kades pundi? Oh, menika. Kang kawula hormati segenap tokoh ingkang tumut hadir, Al Ustadz Fauzi, Al Ustadz Zainuri, Al Ustadz Mansur lan sedaya para asatidz wal ustadzah. Ingkang kawula hormati Majelis Hadroh Az-Zahra Syarifah Bintang Al-Hamid saking pundi? Anggun. Ini cewek-cewek nggih. Sing nabuh wedok kabeh pancene. Oh. Titik telu. Ingkang kawula hormati Bunyai Faikotul saking Jengawah. Ingkang kawula hormati Bunyai Musrifah saking Krai Lumajang. Ingkang kawula hormati Syarifah Umi Ida Al-Hamid saking Tanggul. Ingkang kawula hormati Sohibul Hajah sekeluarga, keluarga besar Bani Haji Ridhoi. Mugi-mugi sekeluarga pinaringan tambah barokah. Dados niki sing ngadakne nggih keluarga besar menika. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyan sareng-sareng. Monggo.
Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Sakmenika insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompete? Sing dompet garing. Sing dompet. Napa? Pacekel. Pacekele. Apa itu pacekele? Ya, meskipun dompetnya pacekele. Mantuk pengajian, insya Allah dompetnya tebel kabeh. Tambah rezekine, tambah barokahe, tambah bojone. Seringkali kita lupa, awak dewe sering lali, bahwa pada hakikatnya kula jenengan urip niki dikengken bersyukur apapun kondisinya. Ora ana urip sing enak terus. Ora ana urip sing gak enak terus. Urip niku ana enake, ana gak enak. Siapa dia yang paling bahagia? Dia yang pandai bersyukur, dia yang lisannya senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Ada orang kaya raya, harta banyak, uang melimpah, tetapi tidak bahagia. Mergo napa? Kurang syukure. Ana wong iku uripe biasa-biasa, duit rapati akeh, ya cukup, tapi lisane gawene ngucap alhamdulillah. Bisa jadi tingkat kebahagiaan seseorang lebih bahagia sing uripe biasa daripada sing sugih, mergo lisane senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Sebagaimana kita tahu, nek kepingin nikmate ditambah, carane ngucap alhamdulillah. La in syakartum la azidannakum. Sapa sing pinter syukur, Gusti Allah bakal nambah nikmate. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ana wong penggaweane kufur. Kufur itu lawan katanya syukur. Kufur itu pokoknya nikmat apa mawon koyoke ora cukup. Rasane koyo kurang, terus urip rasane koyo gak penak, terus gawene ngersula. Tahu ngersula ya? Ngersula itu apa ya? Ngersula itu bahasa Indonesianya ngersula itu apa ya? Ya, mengersula. Ana wong ki diuji ki malah sambat wae. Delok kondisi gak enak titik sambat. Dikai panas sambat. Dikai adem, dikai udan, dikai gerah, ra duwe duit, utange akeh. Wonten mriki tiyang kados ngoten? Kata. Aku ngerti kok, wonge saiki kudunge werna coklat. Pokoknya gak warna coklat ya warna biru.
Ana wong niki justru nek didelok kasat mata, jenengan melihat ada orang kasat mata, didelok duitnya rapati akeh uripe biasa-biasa. Tapi dia terlihat bahagia. Hati senang walaupun tak punya preketek. Kenapa ada lagu itu? Hati senang walaupun tak punya uang. Padahal wong sing biasanya randuwe duit susah. Tapi kok iki seneng? Artinya adalah awak dewe kudu akeh-akeh bersyukur. Ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, saya nggak tahu. Sing ono sing ora semangat iki mbok sebelah kene, mbok sebelah kene, mbok sebelah kene. Coba sekarang kula cek mawon. Sini regu A nggih. Saya prioritaskan kanan kiri dulu, regu A karena kan tidak kelihatan kula. Regu A, kiri regu B, tengah regu C. Regu A. Tiang mriki biasanya nak ditimbali jawabnya napa? Enggih napa dalem? Dalem. Itu kalau orang Jawa. Kalau orang Madura ditimbali apa? Hah? Egi? Egi? Oh. Kalau panggil Mbak apa? Orang Madura panggil Mbak apa? Iu. Berarti kalau ditimbali Yu Egi. Nonton. Berarti jenengan yang ikut saya. Dalem nggih. Ibu. Ibu. Regu A semangat, cuman nggak kompak. Jadi nggak bareng ngono loh. Kita dengarkan regu B. Ibu. Ibu. Podo. Regu C. Regu C njawili kancane mburine. Ayo ayo. Ibu. Iki kaya wong demo. Sedaya, Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu, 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 ibu. Nak jenengan tingali malam hari ini, kula jenengan semangatnya kados ngeten, kira-kira pengajiane sediluk mawon napa suwe. Tradisi orang sini biasanya pengajian nyampe jam berapa? Alhamdulillah. Sampai subuh nggih? Setuju? Domble lambeku. Yang penting lisan jangan lupa tetap mengucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau jenengan sudah pernah bertemu dengan saya pasti tahu ada sholawat yang tidak pernah saya tinggal. Saya gunakan untuk keistiqomahan. Pasti saya baca entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat ini sementara saya tidak diiringi apa-apa dulu, tidak dibagingi siapa-siapa dulu. Nanti untuk sholawat selanjutnya, kalau berharap grup sholawat mau mengiringi saya sampai pengajian akhir. Grup sholawat Hadroh Az-Zahra. Oke, kali ini istimewa sing nabu cewek-cewek. Soalnya biasanya lanang-lanang, biasanya cowok-cowok. Biasanya nak sing nabu cewek-cewek, niku biasanya tabuane rada gedebukan. Tapi pas wau mahalul qiyam saya dengarkan, ki kula sampai penasaran. Sing nabuh lanang apa wedok? Soalnya nabuhe kaya lanang.
tak inguk, tak tingali ternyata wedok-wedok. Tepuk tangan riyen kakung. Sing tepuk tangan tak dongakno duwite tambah akeh. Sing ora tepuk tangan tak dongakno sandale ilang. Oke kari tepuk tangan wae ora gelem. Lah nabo kaya ngene iki ya angel, Bu. Nek ora kulino, ora belajar, ora iso, ki ya perlu latihan. Nggih napa mboten? Tepuk tangan riyen sedaya. Pun. Monggo khusus sholawat ini khusyuk dulu, khidmat dulu, tenang dulu. Monggo sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat. Mugi-mugi sing khusyuk, sing khidmat sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salamullah ala taha rasulillah salatullah ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi'alil bad ya Allah. Monggo. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. amin Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Sing lemu nggih tambah lah napa kok jawab kurung? Mereka pengen lemu. Jenengan kadang kan ono omongan. Rapopo lemu, sing penting sehat. Tahu tidak asal usul kalimat itu dari mana? Asal usul kalimat itu ternyata dari sini. Nyun sewu. Kalau kita angen-angen, nek diangen-angen, lemune wong zaman biyen, kalih zaman sakniki, iku beda. Soalnya nopo? Nyun sewu, wong zaman biyen akeh wong loro mergo kekurangan mangan. Zaman saiki akeh wong loro mergo kakean. Berarti padha napa beda? Zaman biyen jenengan mangan iwak ayam.
Niku ngenteni pendak. Dulu kita makan ayam itu nunggu hari. Berarti jenengan iki Madura yu. Dijak ngomong Jawa ra paham kok. Biasanya dulu kita makan ikan ayam itu nunggu hari raya. Sekarang setiap hari bendino awak dhewe iso mangan iwak ayam. Madura ya ora petek kok. Tapi ngapunten, kalau saya tuh taunya orang Jember itu kan mayoritas Madura, tapi orang Madura yang bisa ngomong Jawa. Taunya gitu. Soalnya kalau nate ngaos teng Jember niku Madura, terus kula jak ngomong Jawa ki ora nyantol blas. Makanya kula kan mencocokkan. Kalau misalkan audiennya basa Jawane rapati iso, kula berusaha pakai bahasa Indonesia. Walaupun kadang rada medhok. Tapi nggih mboten napa-napa wong ngancani wong Jawa. Kalau wong Madura ayam apa ayam? Ah, Adem. Adem. Ajem. Dulu jenengan mangan iwak ajem. Lah ya ajem kan? Lah ya AJEM kan? Lah ya dulu jenengan makan iwak ajem. Lah ya ajem. Oh beda, bicaranya gimana? Oh pakai yim. Ayem. Sekarang setiap hari jenengan bisa makan ikan ayam. Karena apa? Berbeda. Biyen karo saiki. Biyen iku ana wong lara, ada orang sakit, gak gelem mangan, kekurangan mangan. Gak apa-apa makan sing banyak, rapopo lemu sing penting sehat. Sekarang banyak penyakit itu yang disebabkan oleh makanan. Ya napa mboten? Kalau di dalam dunia kesehatan ada yang namanya ultra processed food. Makanan yang sudah melalui banyak proses dan banyak sekali yang namanya pengawet. Dulu orang-orang itu yang dikonsumsi apa? Telo. Tahu telo? Kalau orang Madura ngarani telo apa? Tela. Tela. Apa? Tahu bote, bote, tahu bote. Apa? Kalau Madura bote apa? Tales. Pohong. Metenggel. Kuwi lah pokoknya. Makanan dulu tuh rebus-rebusan, bahkan orang tua zaman dulu suka sekali ada pisang terus digodok, ngaten niku nggih. Sekarang lare-lare anak-anak ini yang dikonsumsi makanan-makanan yang banyak melalui proses. Tuku kentang, kentangnya dipenyet, digoreng, dipenyet maneh, dijemur, dikei bumbu, digoreng malih. Mantun ngoten akhirnya diwadahi plastik, diparingi pengawet. Dinamai keripik kentang, lare-lare kan seneng. Dulu apa ada makanan namanya seblak? Gak ada. Makanan seblak itu kan baru-barusan sakniki. Makanya jenengan kada hati-hati, ngurip-ngurip agamane Gusti Allah, berjuang di jalan Allah itu juga perlu tubuh yang sehat. Ngaten nggih? Juga jangan sakit, ojo lemu-lemu, ojo kuru-kuru. Ya ojo terlalu lemu, ojo terlalu kuru. Biasa-biasa mawon. Lalu tolong jangan banyak mengkonsumsi kopi kiran. Tolong jangan banyak mengkonsumsi kopi kiran. Kopi hitam boleh, sing ra oleh kopi kiran karena penyakit itu bisa lebih parah gara-gara kopi kiran. Ada orang sakit asam lambung mah
disebabkan telat makan dan banyak makanan yang bisa menaikkan asam lambung. Penyebabnya makanan. Ki ternyata uteke kepikiran asam lambungnya tambah waras nopo tambah loro. Tambah loro. Napa nak basa Madura loro napa? Tambah waras nopo tambah sake? Sake. Nak waras nopo waras? Beres. Ada orang sakit stroke lama bertahun-tahun gak waras-waras. Gak beres-beres. Penyebabnya karena makanan. Kok ternyata dia mengkonsumsi kepikiran, itu tambah beres apa tambah sake? Sake loh, jenengan lebih nyaut pakai bahasa Madura. Tapi kula mboten saged. Saya tuh bisa bahasa Madura cuma ini, engkok Raden. Gitu toh. Dan apa kok dikeploki barang? Sallu ala Nabi Muhammad. Jaga kesehatan, jangan lupa jangan banyak mengkonsumsi kepikiran. Nyun sewu, keluarga ingkang mengadakan nggih menika Bani Haji Ridhoi menika iki fotone sing di sing kene apa sing kene? Oh, niki anak. Niki mantu. Iki wajahe ora ana sing guyu meteng-teng kabeh. Pengajian umum santunan anak yatim. Alhamdulillah. Ya, terus sak keluarga damel acara kados ngeten, ngumpulin jenengan sedaya dijak nguber keapian, dijak ngejar kesaenan, keapian. Apalagi gek nyuwun sewu, ini sudah masuk bulan Muharram. Pau jenengan poso napa mboten? Siam mboten? Sing mboten napa-napa, mengke syukur-syukur diambil tanggal 9 atau 10-nya. Ambil Tasu'a dan Asyura. Nanti insya Allah jatuhnya pada tanggal 5. Tanggal 5 bulan Juli dan tanggal 6. Yang saya nggak bisa puasa 2 hari, saya mampunya kesehatan cuma 1 hari. Ambil di Asyura, di tanggal 10 Muharram. Fadilahnya bisa menghapus dosa 50 tahun kepungkur. Tahu kepungkur? Kepungkur itu pokoknya sing buri-buri kalau 50 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu. Apa kalau Madura kepungkur apa? Bila ya. 50 tahun bila. Hah? Lambe, ya lambe. Itu bisa menghapus dosa 50 tahun lambe. Bila. Cuma sehari tok niku mawon kalau memang nggak mampu. Tapi kalau mampu, nek saged jenengan poso Tasu'a kali Asyura 9 Muharram dan 10 Muharram. Itu berarti tanggal 5 Juli. Kalau nggak 5 nopo 6 ya? 5 kalau nggak salah 5. Sekarang tanggal 5. Berarti 5 Juli dan 6 Juli. Usahane poso. Soale nopo? Siam. Kalau orang Madura siam apa? Pasa. Usahakan pasa. Poso namung sedina. Ibu-ibu kan sudah terbiasa puasa Senin Kamis toh ya? Nah, yang sudah terbiasa puasa Senin Kamis insya Allah tidak berat. Yang belum terbiasa monggo dicoba untuk tirakat. Karena kalau jenengan pengen anak-anaknya soleh-soleha, nek kepengen anaknya apik sak keluarga, keturunan-keturunannya apik kabeh ahli ibadah, orang tua harus tirakat. Tahu tirakat ya Bu? Riyadhah. Kenapa? Para kiai itu doanya mandi, manjur, makbul. Doanya mujarab. Karena beliau-beliau itu punya riyadhah, punya tirakat. Orang mau ngangger donga, jadi harus punya tirakat. Tirakat itu berupa apa? Puasa boleh, atau bangun malam. Ibu-ibu nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih. Alhamdulillah. Lapo?
Pipis. Ngoyo, mboten napa-napa. Terus mari ngoyo lapo? Turu maneh. Berarti wong kene iki gak ono tradisi cewek nggih. Ayu-ayu kok dadakan. Cewek istinja, setelah itu sholat malam, minta kebaikan ditirakati kagem putra-putrine kula jenengan sedaya. Ngoten nggih Bu nggih? Karena hidup untuk berjuang. Kalau tidak berjuang, tidak hidup. Ada orang bilang, "Lah iya urip saiki kok ra ono penake blas. Urip sakniki kok gak ono enake blas. Hidup kok gak ada enaknya." Nyun sewu, hidup terasa tidak ada enaknya karena jenengan sendiri yang tidak mencari enaknya. Maksudnya bagaimana? Nyun sewu, Imam Ghazali itu ternyata pernah berkata, manusia itu pengennya enak terus. Manusia itu pengennya ada 4 hal. Apa itu? Kepengennya enak kabeh gak ono sing gak enak. Pengennya nopo? Urip terus gak mati-mati. Hidup terus gak mati-mati. Buktinya apa? Kalau jenengan biasanya dengar ada orang doa, semoga yang ada di sini semuanya diberikan panjang umur. Amin. Semoga umurnya dawa. Amin. Kita pengennya panjang umurnya. Pengennya dawa umurnya, pengennya gak mati-mati. Padahal gak bisa. Karena semua orang pasti mati. Regu A, mati. Regu B, mati. Regu C, mati. Saya, keri-keri. Tidak ada yang tidak mati, semuanya mati. Sedangkan kita pengennya urip terus gak mati-mati. Yang kedua, Imam Ghazali mengatakan bahwa manusia itu pengennya seneng terus, gak pengen susah. Pengennya bahagia terus gak ono susah. Saged napa mboten? Mboten Bu, gak bisa. Seneng itu gandengnya susah, susah gandengnya seneng. Tidak mungkin kita seneng terus, orang mungkin ya susah terus. Ada 3 kata, biar kolon jenengan ini enjoy menjalani hidup dan tidak gampang putus asa dan stres. Apa itu? 3 kata ini bisa diamalkan. Apa itu? Ini pasti berlalu. Baleni mana? Napa Bu? Ini. Sekali lagi, ini. Regu A. Regu B. Ya Allah. Regu B iki kayaknya tua-tua. Regu B, ini. Regu C. Regu C yang paling semangat, tepuk tangan. Porbu kalah. Apa itu ini pasti berlalu? Maksudnya bagaimana? Ketika jenengan diberi cobaan oleh Allah, ono wong dikai masalah, tidak usah terlalu berlarut-larut. Jangan terlalu sedih. Karena apa? Ini pasti orang mungkin orang bakal susah terus. Tidak mungkin jenengan susah terus. Pasti meneh bakal nemu senenge. Tapi ketika jenengan seneng, ketika kita bahagia, jangan lupa ini pasti orang mungkin seneng terus, ke bakal ono susahe. Sing susah, ora bakal susah terus, bakal ono senenge. Kula jenengan iki lak kepengine seneng terus, nggih napa mboten? Nggih. Makanya nyuwun sewu, ketika jenengan kepengin seneng terus, carane ben seneng terus pripun? Ketika jenengan susah, jangan dibuat susah. Langsung berdoa, pengine seneng donya lan akhirat. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina. Ya Allah, berikan saya kebahagiaan, keselamatan di dunia maupun di akhirat. Tapi seneng terus nih gone donya saged boten. Yo pasti ono susah. Orang kula jenengan, wong kula jenengan niki nenggene donya niki dicoba kok. Dikengken beribadah dicoba. Siapa dia? Hamba yang paling baik, yang sabar ngelampaui perintah nebihi larangane Gusti
Allah. Sabar ngelakoni perintah, sabar menjauhi larangan, karena dia tidak akan bisa lari dari masalah. Nyon sewu, ada yang tidak punya masalah di sini? Ada yang tidak punya masalah? Gak ada. Semuanya punya masalah. Kelihatan kok wajah-wajah bermasalah semuanya. Kabeh duwe masalah dewe-dewe. Ujian dewe-dewe. Ono wong diuji. Keluargane penak. Duitnya akeh. Anake solih-soliha. Kok dadak diuji? Moro tuane jahat. Mantune jahat. Saiki kan akeh, moro tuwa gak arep mantu. Mantu gak arep moro tuwa. Wonten napa kata? Kata. Ana moro tuwa jahat nang mantune wonten napa kata? Tiange ndugi ten mriki. Kudunge werna? Kok iso ireng iku lho. Mau wis janjian coklat kok. Moro tuwa gak arep mantu wonten napa kata? Mantu gak arep moro tuwa wonten napa kata? Tiange ndugi ten mriki. Kudunge werna? Aku tak mulai hae. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada orang diuji, suaminya baik, bojone apik, anake solih-soliha, mantune apik, moro tuwa apik, tapi gak nyekel. Masalah napa mboten? Masalah. Gek diapa-apane urip niku nggih butuh dhuwit. Wong nyekel dhuwit ambek gak nyekel dhuwit beda. Mas yo ngadep rene kabeh iki ketara di sini nyekel dhuwit gak nyekel dhuwit. Wong ayu nyekel dhuwit tambah. Wong elek gak nyekel dhuwit tambah. Bukan aku yang bilang. Wong ayu nyekel dhuwit iso tuku wedak, wedake larang. Wong elek nyara nyekel dhuwit. Yo gak iso tuku sabun, gak adus. Masalah ana wong dikeki dhuwite akeh, mara tuwa apik, wong tuwa apik, bojo apik, tapi kok dilalak awake loro-loron. Itu ujian atau tidak? Ujian. Ada orang diberikan sehat, anake apik, dhuwite akeh, mara tuwa wong tuwa apik, tapi bojone kakean pola. Sing biasane kakean pola, kakean tingkah niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing gawene ora bersyukur lirak-lirik niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing gawene njaluk rabi maneh iku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Wonge keplok-keplok saiki. Memang perempuan itu kan terkenal makhluk setia, Bu. Apa? Wong wedok niku nek ditinggal bojone mati, jenengan tingali, nangis. Nangis, Bu. Wong wedok ditinggal bojone mati, ya Allah. Aku karo sapa, Mas? Wong wedok, wong lanang ditinggal bojone mati. Aja kaya ngono. Wong lanang ditinggal bojone mati, wong lanang iku ya nangis. Tapi karo ngelirik iki rondo iki. Nggih napa mboten? Nggih semangat. Nggih. Koyone kok pengalaman. Ujiannya masing-masing, ujiannya dewe-dewe. Ana wong dicoba masalah nopo. Ujiannya sendiri-sendiri. Makanya ngapunten, nyun sewu, gak ana urip niki enak terus, pasti ana susahe. Jenengan sadar bahwa hidup penuh dengan ujian. Tergantung awak dhewe ngelewati ujian niku pripun. Iso napa mboten? Nak saged derajate diangkat kalih Gusti Allah. Nak boten saged, kita akan menerima imbas dari kelakuane awake dhewe. Ngaten nggih Bu nggih?
Tidak ada manusia yang tidak diuji. Terus si Imam Ghazali pripun? Menungso niki nek kepengin nek duwe apa-apa, nek gadah napa-napa, kalau punya apa-apa, iku gak kepengin kalong. Semerap kalong. Kalong itu ngene, misalnya jenengan duwe dhuwit 100.000, terus kalong 50.000 gawe tuku es misalnya. Kalong, tahu kalong ya? Apa kalau Madura kalong apa? Madura. Luang. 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 Luang kan? Luang. Kalong. Nak duwe apa-apa gak pengen kalong. Kalau punya apa-apa gak mau berkurang. Nah dikongkon sodako, medit. Duitnya gawe sodako, ra gelem. Medit. Basa Madura napa? Cer. Kadang kan ono wong iku medit juara internasional. Kula paring ora demen delok wong medit. Apa maneh biasane sing medit-medit ki sing soge-soge. Coba kula nderek tanglet, sing biasane medit niku wong ra duwe apa wong soge? Wong soge. Duwite akeh tapi wonten apa kata? Tiange dugi to mriki. Kudunge werna ireng. Mesisan lah ya. Ha. Ngapunten nggih, sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Ketak delok ya akeh sing gawe kudung ireng iki, akeh sing gawe kudung ireng. Ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge nang dhuwur. Aku maksudnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya nyun sewu, iki melebet Muharram, tahun baru. Jadi kalau ada yang nggak tahu, biasanya kan adik-adik ngerti ini mau tahun baru Masehi, tanggal 1 Januari. Niki tahun baru Muharram, tahun baru wong Islam. Kalau Muharram itu biasanya itu kan bulan pertama. Jadi kan hafal ya, bulan-bulannya orang Islam hafal ya? Hafal ya. Ayo monggo, bareng-bareng ya. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Dikongkon muni bareng-bareng kok awal, akhir. Itu kalau orang Jawa biasanya gini. Suro, Sapar, akhir, Ret, Ru. Oh, jadi jenengan kalau diajak Rajab, Sya'ban, Ramadan ora iso. Isoe Rajab, Ruwah, Poso. Lu gak apa-apa sama aja. Loh, kula itu baru tahu, saya nggak tahu ya. Ternyata di Madura itu juga ada bahasanya sendiri. Kula niku pernah pengajian di Surabaya. Di Surabaya itu kan ada daerah yang mayoritas orang Madura. Itu kan ada waktu kula ngisi, kok ternyata orang-orang itu juga nggak tahu. Suro, Sapar, Mulut, Boto Mulut, itu nggak tahu. Ternyata ada bahasanya sendiri. Napa, Bu, basane? Saya nggak tahu, saya juga nggak hafal. Apa ngono lho? Yo serah, tokepe, tokese. Apa lah pokoknya. Kula yo ora iso kok. Ya kan? Nggih to? Ya tokepe. Tokese. Raje. Itulah pokoknya. Gak iso kula. Kan jenengan yang orang Madura, nggih, ada ya? Iya. Sarah, tokepe, tokese, jeraje, apa gitu loh pokoknya. Ya nggak apa-apa, kan Indonesia itu kaya dengan budaya. Ada yang Jawa, ada yang Madura, kaya dengan budaya. Iso urip bareng, bayang ke. Dengan tradisi yang berbeda,
dengan cara yang berbeda bisa hidup bersama, iso urip bareng. Ngeten iku lho Indonesia. Pun balik tenggene pembicaraan. Awak dhewe niki mlebet tenggene wulan Muharram monggo tambah resik kabeh. Diberseni kabeh. Oh, ini bisa menghapus dosa 50 tahun kepungkur, 50 tahun yang lalu, 50 tahun lambek. Iya, isikulah pokoknya. Oh, kita sudah bersih lagi. Ya kudu tambah semangat ibadahnya. Sing asale ninggal, ojo ditinggal. Sing asale gak pernah ngaji, ayo sergep ngaji. Dibenakne titik-titik rapopo ben tambah semangat. Ngaten nggih Bu nggih? Kalau jenengan tahu, dulu itu ada band namanya Kuburan. Tahu Bu? Ada band namanya Kuburan, ada lagunya lupa. Oh, tahu ya Bu ya? Oh, soalnya kalau ibu-ibu biasanya tahu, kalau adik-adik biasanya nggak ngerti. Soalnya adik-adik sekarang lagunya sudah beda. Konsumsinya arek-arek sakniki kali biyen kan sudah beda. Generasi dan zamannya beda. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah stajo bukan berarti jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok. Astagfirullah. Yo nggak masalah. Selagi ojo sampai le, jangan sampai jenengan adik-adik jangan sampai terlalu sibuk dengan HP sampai gak sadar karo urip nyoto. Oh, kula ana ibu-ibu ngomong nang anake rungokno. Mergo napa? Anak-anak sekarang itu banyak yang tidur malamnya terganggu. Ora turu dalu gara-gara dolenan. Wonten apa kata? Larine dugi to mriki? Kudunge pernah. Ya kula ana ibu-ibu ndok dengan anak iki lho arek. Mergo napa? Saking dahsyatnya pengaruh HP. Bahkan ono sing kecanduan. Ono sing kecanduan HP. Saking Monggo nginum rumiyin, minum dulu. Bahkan ya Allah ngapunten nggih, ngapunten. Aku sengaja. Soalnya ono ibu-ibu ambek anak itu karena kelurungok loh. Kan mending ngene kaget kabeh. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kata Imam Ghazali, menungso niki pancen pengene sing enak-enak tok, pengene urip terus gak mati-mati, pengene seneng terus gak pernah susah. Nek duwe apa-apa gak pengen kalong, kalau punya apa-apa tidak mau berkurang. Yang keempat, Imam Ghazali mengatakan, menungso ki kadang rumangsa pinter terus. Gak pengen gak iso, padahal mboten saged, Bu. Ada orang yang pintarnya di lingkungan sini. Ada orang yang pintarnya di lingkungan sini. Oh, wong iki isoke nang lingkungan kabeh iki iso. Gurung tentu sing nang lingkungan kono saged. Nggih napa mboten? Pintere dhewe-dhewe. Ana sing pinter dadi tukang, ana sing pinter ngobati. Makanya banyak profesi. Kenapa? Karena orang itu ahlinya beda-beda. Isoke yo dhewe-dhewe. Ora iso dipadakno. Nah, basa Jember dipadakno napa dipadakne? Dipadakne. Padakno mboten saged, beda-beda. Maka jenengan sebagai orang tua, jangan menuntut anak niku padha kaya sing jenengan bayangke. Kadang-kadang wong tua kan gampangane ngeten. Senengane bandingno anake karo anake tangga. Kedelok kula anake tangga iku lho, kula wis dadi PNS. Kan ana wong tua kaya ngono kuwi. Wonten apa kata? Padahal anak itu ahlinya masing-masing. Isoe yo dhewe-dhewe. Iki ana sing bakate nyanyi. Oh, iki ana sing bakate pancene pinter secara akademik, ana sing dadi arsitek, ana sing dadi tukang, macem-macem, dalane dhewe-dhewe. Yang penting anak itu dibekali satu. Apa itu? Kula jenengan saged niru
Metodenya Kiai Luqman Al-Hakim. Wa in qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Sing muni Allah tak dungakno duwite tambah akeh. Inna syirka la dzulmun adzim. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? La tusyrik billah, jangan sampai anak menyekutukan Allah. Ojo sampai anak iki menyekutukan Allah. Ojo syirik. Dagangan gak payu, melayu nang dukun. Saniki wonten apa kata? Yo napa, Mbah? Dagangan kula niki kok nyenyek-nyenyek mawon, Mbah. Asline daganganmu iku gak nyenyek. Cuman wingi mari disiram lemah kuburan ambek tanggamu. Loh, Mbah kok semerat? Loh, Mbah iki was kita. Awas tur nyoto. Omamu ngadep ngulon to. Loh, kok semerat, Mbah? Mbah wingi liwat kono. Boten, Mbah, omah kula ngadep ngetan, lah iya dep nang ngulon blok. Wong kancene dukun, bodho campur pikun. Duwe masalah, aja mlayu nang sapa-sapa, langsung mlayu nang gone Gusti. Sing maringi urip niku Gusti. Sing maringi dagangan laris niku Gusti. Kok jenengan dagangane gak payu berarti lagi diuji. Ora bakal susah terus. Nopo 3 kata tadi? Ini pasti. Dagangan gak payu iki pasti berlalu. Ki ayo mikir. Gusti Allah kepengin ngelatih awak dhewe iki. Mikir iki. Oh, jenengan buka dagangan bakso misale. Dagang bakso. Laris. Dadak tanggane melu dodol bakso. Luweh laris. Jenengan seneng napa susah? Ya seneng. Alhamdulillah tonggoku dodol bakso laris. Aku gak payu. Apa-apa ya Allah, jenengan sing maringi dalane rezeki. Loh, jenengan tahu, kadang-kadang ada orang buka toko yang dijual sama. Sing didol podo. Tapi rezekine beda, mergo rezeki niku sampun wonten sing ngatur. Kula niku Bu, beberapa waktu lalu pengajian tenggene Pekalongan. Saya istirahat tenggene hotel daerah Pekalongan. Tenggene ngajenge hotel, niku ana wong dodol. Ada orang jualan daster ambek klambi-klambi ngoten niku. Wong tua, wis tua. Nggih paling kisaran usia 60-70-an. Wis tua. Tapi dodol klambi-klambi ngoten niku. Saya kira Bapak sitoke dodol kelambi, sing sitoke dodol celana napa rok ngoten. Ternyata yang dijual sama, sing didol padha, ya daster, ya kelambi, ya rok, tapi hak tukaran, Bu. Akur budal wong loro karo nggawa sarung ngoten niku. Ayo Pak, tumbas yo, Mbak, ditumbas, Mbak. Iki lho, Mbak, apik, Mbak. Iki yo apik, Mbak, koncoku iki yo apik. Lho, kok iso akur kaya ngene? Karena mereka berdua tahu rezeki wis ana sing ngatur. Dodolane padha tapi iso-iso rezekine beda. Ora iso rezekine teko kene, mungkin teko dalan liya. Pasrah tenggene Gusti Allah. Anak ojo sampai ado teko Gusti Allah, la tusyrik billah, jangan sampai menyekutukan Allah. Dagangan gak payu, melayu nanggone Gusti Allah. Duwe masalah, melayu nanggone Gusti. Anak kalau dagangane agama, dia bakal nyenengno wong tuane, ora peduli wong tuane hidup ataupun mati, dia bakal tetap nyenengno. Wong tuane urip disenengno. Anak-anak besok nek wis sukses, wong tuane disenengno. Ibu-ibu yang memberi contoh. Jenengan cari kesenengane wong tua niki napa? Bapak senengane duren, tumbasne duren. Gak usah ngenteni loro. Wayahe loro lagi ditawani. Bapak arep duren. Kasep, semprap kasep itu telat, iku cangkeme wis pahit, nembe ditawani duren. Ibu kesukaannya apa?
Oh, ibu iki kesukaannya kalung gede. Tumbas nek kalung gede. Gak apa-apa, gak emas, yang penting gede. Pancen kepinginane kalung gede. Wong tua disenengno, orang tua meninggal disenengno, kirim donga, anaknya kirim doa. Tapi kalau anak tidak solih-solihah, orang tuanya hidup bikin susah. Wong tuane sik urip dituntut sembarang kalir. Ibu iki kok gak soge kaya ibuke koncoku. Bapak iki kok gak soge kaya bapake koncoku. Nyusahno wong tuane. Wong tuane sedo, wong tuane mati. Anak gak tambah ndongakno, malah tukaran rebutan warisan. Nggih napa mboten? Sakniki anak rebutan warisan wonten napa kathah? Tiyange ndugi to mriki? Ora. Mosok sampai terabadikan di lagu. Lamun wong tua keliru mim. Pine. Regu A. Lamun wong tua keliru mim. Apik, tepuk tangan untuk regu A. Ayo, regu tua-tua. Lamun wong tua keliru mim. Iya. Regu C. Lamun Kak siapa aku nek regu C iki. Cemelentang ning kuping kok. Lamun wong tua keliru mim. Alamat bakal getun. Wong tua nek keliru ngipine nang gone anake bakal getun burine. Wong tua nek anak sing penting kerja, anak sing penting sekolah, meneh kerja gajine gede, tapi lali karo agamane. Alamat bakal getun burine. Iki bakal getun burine nek wis mati. Wong tua loro kondur ing ngersa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rebutan. Siap nggih? Sudah siap? Ya, ayo. Ya tabui, ayo. Sangar loh. Ini sinten sing ngelatih sinten? Oh, Masya Allah, jenengan ingkang ngelatih. Alhamdulillah. Saya. Kenapa kok guyu iku? Lho, Bu ngelatih lho. Kula ayo. Nggak iso. Lamun wong tua, iso ya re, mlebu ya. Padang bulan, padange kaya rina rembulane. Sing awe-awe padang bulan, padange kaya rina rembulane. Sing awe-awe
burine lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal keton burine lamun wong tuwa kliru mimpi alamat bakal keton burine wong tuwa loro kondur ing ngarsa pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan sedaya Allahumma Sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Alhamdulillah. Ya Allah, gak ono sing tepuk tangan yo. Pripun niki sampun napa lanjut? Iki lanjut terus. Nah kok ora ono sing tepuk tangan? Ngene, kudune bidawami mulkillahi. Wah, ngono. Lah jenengan mau kan ngene, bidawami mulkillahi. Ngono, ketak baleni pisan mulai mangke bidawami mulkillahi ngoten nggih. Langsung tepuk tangan nggih. Cik. Saestu lho nggih. Sing tepuk tangan tak dongakno iso budal haji. Iso budal umroh. Sing ora tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Oke. Mosok tepuk tangan wae mboten purun. Ketak baleni maneh lho nggih. Saestu tepuk tangan nggih. Zaman kepungkur ana zaman buntutan eso rame-rame loro ramalan gambar kucing dikira gambar macan kene diputer metu wong edan bengi diputer metu wong edan Allahumma saya tangannya diangkat sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa maulana Muhammadin sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa maulana Muhammadin adada fi ilmillahi salatan daimatan mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Alhamdulillah. Nggih, lumayan lah, lumayan. Daripada jenengan mau wong derenges-derenges tok. Gimana di belakang lanjut? Yo, bersama Nyu. Kau usah palapai dulu. Pengajian, mungkin ndadekno kemanfaatan. Berarti awak dhewe kudu sadar bahwa tahun baru ini kedah ada perubahan ke yang lebih baik.
harus ada perubahan ke yang lebih baik. Kula jenengan sedaya dadi piyantun ingkang sae, wong sing apik kabeh. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Al-Fatihah rumiyin kagem ingkang ngadakne acara menika keluarga besar Bani Haji Ridhoi. Mugi-mugi sekeluarga diparingi kebahagiaan, lancar rezekine, barokah umure, barokah rezekine. Ingkang tumut hadir pengaosan sak menika yang sekarang ikut pengajian mengeluarkan tenaganya, semoga diberikan banyak rezeki, banyak barokah, manfaat ilmunya, barokah umurnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kagem keturunan-keturunan kula jenengan sedaya. Semoga keturunan kita diberikan keturunan yang solih solihah, keturunan yang ahli ibadah, keturunan yang soleh yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشف شافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وفي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اختم لنا بالإسلام. اللهم اختم لنا بالإيمان. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Awas, semoga tenaga yang kita keluarkan menjadikan keberkahan kula jenengan sedaya. Amin Allahumma. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.